Anu sambung sapa? Nanti. Anu lak. Terus gugup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Wes apa benek no? Wes. Pas aku menganu, Pak. Aku lak wes. Wah, jame mepet pemirsa. Ki apa yang diulang aku pemirsa yo. Diulang dapin wayahe njaluk. Wah, yo tak kei sarapan. Embek brembang kunci ya, Le. Pin? Ya. Awake ben anu kuat kaya kaya Popeye ya. Ora Popeye apa? Jangan nguin iki jangane. Kelan sak itik ora kelan akeh. Lah jarene mong kondo nek senorang ngirim kok dadi ya kelan sak. Iya. Kayung cilik. Melana aja cedak itu no, ngalek. Ayo sini. Engko dibuat. Ayo sini. Ben deh, dah ngalek. Mam kene. Ngalek, ngalek cokot. Ayo leh, tak tulang leh. Mau mama jangan pengen pasar leh. Kita kan agar apa gawean apa ki gas sempet. Mau pengen anak yang disik, gua anak Ewis. Gar. Gak gelem leh leh anak. Gak gelem ayo. Ini mama sih, ayo. Tolong pengen nama, sekarang dua pro ini. Pamene. Kayak iso gel, Mak. Kok nek jebeber gak gelem dek ne. Yo bar anu pemirsa bar. Terapi, terapi nama sawan ning kono Jawa Timur. Mulai setengah 6 sampai jam 8. Dadi anu ya, Mak, yo. Iki dak sing stugelnya. Stugel. Wes, Kul. Taplok mesti pakakno. Meong, iya. Bismillah dulu. Amin ya Allah. Kaus kaus apa le? Dah, iya. Karo bayine le, ben sehat le. Alah, wong mesti pekno kok tokor cupar. Senenge tokor cupar. Iseso kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni. Ya Allah ya meneh wis wis kok Jawa Timur ngetro Mas Wawan terus ngetro kerja ngetro sekolah. Saiki karek gawe konten. Wis muga-muga paring ana sehat, seger waras, kuat, panjang umur. Pemirsa juga ya muga-muga paring sehat, seger waras, panjang umur, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusane. Amin. Ayo. Tak pernah ruwono guys. Waduh perjalanan pokoknya pulang pergi hampir 2 jam setengah. Ja anak kucing kok nak nangis. Aku sabar kok. Terus tak duno ning dalan. Kene topin, ayo topin. Kok melok mamah kura kowe. Aku bar iki apa ning pasar? Apa nang tuku anu pemirsa? Nung kok no gawen Mak Damis ya. Imbo-imbo, sesuk kan apa enak pengajian. Hari Jumat makan nih wong aku anak pengajian atuh nung kalau pemirsa ya tetep ngekei rakyatan sak kresek tunggu ibu renan jajan lagi tanggane diri ya tetep mau jenengi wong desa ki ngono pemirsa kerukunan duwe gawe apa bancaan sak empril ngono bagi podo ngekei wong ini yus orapet Pak Damis ngono gak yo kabeh jebule kiwa tengen sing bancak-bancakan ngono kae. Bancakan nyewu lho, bancakan nyewu, bancakan pendak pisan, pendak pindho, bancakan wong mati iki tetep ngekeki gula, lengo nek wong kene jenenge. Ngono pemirsa. Ayo to le, le gage kok alah. Pin. Tu melak mama apa arane
pasar lu dituku nopo, guys? Iya, iya tau. Hus. Gak boleh ngono iki. Lu dituku nopo pemirsa? Nek wong kene kuwi biasane kultik-kultikan ngono kae. Ripik. Apa setik ngono nek wong kene pemirsa. Roti iki ya tapi jarang. Ya. Permen, banyu. Ini nomor 1. Enggak suwi men, bismillah. Aku mau sarapan nganti saiki. Jamnya mepet pemirsa, memang marah amal BTA. Kaki apain ya, Pak? Terus nanti dilanjut lagi ya pemirsa. Nggak, Mbak Isma cek ngapain ini peri, peri awake kudu panas. Nggak pergi langsung nih gue nih pasar ya golek-golek apa ngono sing anu jadi nih maknya dikongkon kelapikan garing-garingan jadi gak resiko gue nih kudu kok buah nih gosok jadi ini kan yang jeru kan gak ngerti pemirsa ngono ini uang kayaknya kini yang ngono bayi kelapikan. Is oke okay, nanti dilanjut lagi. Iki guys, udah matane loro. Mbak mataku dong. Kenapa aku mbak? Ya. Mbak aku di mana lewat alas mbak. Coploan. Tapi cepet. Apa? Biarnya coplok. Wah alas bundi Jawa Timur guys. Ya Allah. Aku saiki wis jadi wanita kuat. Roh. Gak tau. Wis pengen pindah kae to. Terus iki tapi lewat dalan liya. Teko uang. Bu, niki mungkin nek tembusin pasar baru. Perapatan baru nggih. Jane nggo tuku sepeda peri. Oh, golek kacamata ndak? Golek Mbak Ning apa nanti? Mbak Ning. Mbak Ning sing dulu sapa? Garingan. Apa golek garingan, guys? Ben niki malah duwe. Ning duwe gak ora. Sing dulu sapa? Ini gede-gede kemasannya. Mau kemasan gede-gede, kan itu sih kemasan cilik-cilik. Problem tuh ya murah. Ya kok delok dhisik? Ngene Mbak Ning sih. Iya, nggone Mbak Ning dhisik, guys. Mbak Ning kan ning kono iki pusat anu, biasanya duwe. Tapi duwe ya ora akeh mau ora pesen, yo. Anggit iki nek wis dikemasi cilik-cilik karek nglebokno ning gone kardus, dadi ya penak ning kene Mak Gamis ya. Penak ning kene pemirsa, karek ngeplung-ngeplung carane ngono. Mbah diadahi kardus, mbah diadahi kresek, gak roh, ya Mbak ya. Nek wong kene iki biasane diadahi kresek mbah nek Mak Gamis lho ya. Ayo udah maju rek, anak udah raji. Kontak kene, Nek. Kan dadah. Anak-anak loro, Mbak. Wes nanti dilanjut lagi ya pemirsa ya. Pas yang pas dulu pasar. Eh, ya kok diambilno. Campur Mbak ben apik, Mbak. Ini bang ambil, bang ambil jual susu. Gua ambil lain-lainnya guys, ini anak ini, anak kui. Jual susu mbak anak tuh mbak. Mbak ini guys dan milih apa ya pemirsa yo. Ini anak ini barang. Wong pengajian ini senengannya kutik-kutikan ini loh. Kok bisa campur aduk ya mbak yo. Mbak Isma bin ngitung-ngitung guys. Aku pilih napi sam. Ini tu wes. Ya wes. Sekarang umur dua ya kok. Karena saya sih tu pilih jin.
Sik. Gak duwe kripik anu, Mbak, gedang. Gak enak. Kowe apa do iki? Kalau kretek gelem ora kretek. Kretek iya apa? Kretek. Yo sing kretek kowe. Dile aku kok gak roh. Yo kalau bingo anu. Kretek ngono ki aja. Lho iki nyanu ki. Dewi ana dek kelasku ki. Sapa Mbak Dewi le? Dewi apa sapa sampean jenenge? Mbak Sum. Oh mbuh lali kok jenenge. Sumi, Sumi. Pancen ayu. Ngono ya. Piye? Sik engko gampang aku tak milih-milih sik. Heh? Oh jojone bakule. Bos jojone bos ngono. Mbak Neng rotine wis teko? Sudah. Cek guys, kok dicampur apa guys? Terus nanti dilanjut lagi ya. Cek, Mbak Deni cek milah-milah guys, campur kayu gak popo. Guys, halo guys, gimana guys? Kalau jalan action banget, jalan kan? Anu ya Allah, ya Allah. Kok nambah tak jalannya thumbnail Mbak? Nah, terus dilanjut lagi ya guys ya. Bawa kulit jam tenang guys. Campur-campur, tak campur-campur. Ben gayeng sing delok ya. Melok mersane Mbak Ning. Insyaallah. Insya aku tak delok kok ngarep. Ya, kok ngarep lho ya. Engko parkir ning nggonku ae. Roh mah kowe. Roh. Burine Mak Damis. Roh. Ya. Halo, guys. Guys. Nyenengno wong. Aku seneng ae kaya aku wong e. Tartor ngono seneng Mbak aku. Iya, apik sing ngono. Kaget. Los wong e. Los dol. Wes, ayo kita pulang. Ya, ya. Monggo, Mbak. Kenapa, Kak? Nek tak? Yo, an acara apa? Ya, terus lho, kene ora digenjong kok. Sa apa dikei ngenean? Wong e paling ning pasar, ning anu. Sekolah. Ning sekolah. Aduh. Ada acara apa deh kak kok perlu masak bagus-bagus? Perpisahan? Seperpisahan? Orang nanti genjong. Walah. Pulang-pulang. Emang ini mirip. Mak Dames pun di tukang hotel. Wong hotel, Mbak. Mungkin kita gitu. Jadi kalau dari Mbak Deni sama Mbak Isma belum ngantuk ya. Gitu. Ya, wong kayak enak nih. Gitu. Hotel buatan sekolah kok. Oh. Mau pergi sekolah. Jadi kita buatan pergi. Oh, anak acara, acara mono. Anak acara. Ki Mbak sapa? Mbak Mur. Mbak Mur. Mbak Deni, kula Mbak Isma nggih wingking iki. Dolan-dolan, Mbak. Wong e ge enek mae pemirsa. Ana ski wis iwut lho. Carane ngono ya, Den. Nek dikedusi ngoten nggih. Wis diadhe kedus kadang yo resek ngono Mbak lho kene. Marai beda desa beda cara. Nek ning nggonku. Sami nggih kula nggih ngoten kok enek ten. Kadang ping ngeten acara ten ngapa desa niku. Ngoten niku ya, Mbak. Wis padha-padha. Sing beda ning nggonku dhewe. Nah. Iya, sesuk sesuk ndara diceluk mbek mak. Panggung napa kali nggih menjing le. Nggih, karek menjing nggih. Nggih, kok pasang langsung jebas rene. Nggih, Mbak. Nggih. Mbak Pur, aku kok eling Mbak Pur ae, Mbak. Nah, pertama mak e manggile kula nggih Mbak Pur marai. Jenenge Pur. Mbak aku diceriki lho. Nguri iki lho, Mbak, kene ketok. Jipang yo. Nggih, Jipang. Tambangan kono Mbak. Boten sampe nek saking mriki sekolahan. Sekolahan? Pas wingkinge sekolahan. Oh, mriku. Wis ayo. Mbak monggo nggih. Nggih. Angkat mbak aku iki, Mbak. Ayo digenjong wong loro. Iki kok mbayang iki sing enak ya. Terus apa dilen nang ndi, Den? Apa tru? Ora kuat. Iki apa panggungnya kene ya?
di lendi. Panggungnya, iya panggungnya ini. Kene, kok negor keras nih. Kalau mesti resi. Hah? Mana omah? Kalau saya naik, wi. Iyo. Di kandang, kak kandang. Iya. Nah, kisuk jelo eneng isar jati kono. Oke. Tinggal tambah. Anu pemirsa, yo isalnya mbak Tini, mbak Isma, mono sesok tentang yang ini tenogu, ini cegah ya mbak yo. Apa mbak? Mengkusi tau mesti nih yo, sih di perlu nih teman kuni. Soalnya mau ngakeh. Cara nih mau kene ini mono, pelatikan pelatikan ini, bendayeng. Tinggal tiket no sobo, sing hadir apa? Tiket no sing hadir ya. Oh ya, kalian di. Unda, tamu undangan apa? Wong bebas. Wong bebas, kok sapa sing bisa tiket ini? Wong no, kok sampai santai eh no wes. Yang kum kok rezeki ini terus malingso kabeh yo. Akeh yo pemirsa, kum kok. Nek pas kini kalian minggu ini kalau enggak? Minggu ini. Sing kudanan kalau? Balun. Yo, kalau agak separuh terus udang kemarin. Nah, kan untuk roti ambil minuman. Yo beci-beci sini guys, orang potong. Ayo, kita lihat. Ayo. Karena panas, makanya pergi-pergi. Orang yang nonton itu masih suka. Ah, wes pemirsa. Kok gini? Ya. Ah, setengah rumah. Setengah rumah ini. Duh, kok beladus kok rupanya. Asli ki, malahan. Lendi ki. Wes langsung terno, mah. Terno. Langsung. Ya, lah apa ndelok. Wah, enggak kasih. Enggak dono kasih ning konten nenek. Wah, nenek wis diterno. Jajane ya padha emak nang jero omah ki mah ya enak kacang koyo kapri. Yo enak kacang bunder-bunder pandan. Aku ndemben ki tenekane nang yo. Kentong tek nang tabean ndemben nek teko sik dadi kei. Yo carane wong ngene ku yo ngono, guys. Lah wis sak sempurine ya wong rene nek yo soalnya wong ki guru-guru sak. Enak-enak. Yo wong sing nekani pengajian ki yo nggowo jajan dhewe, tapi kan ning pantese. Pantese ki yo tetep sing duwe omah jamoni. Wong duwe gawe apa yo ya ning krecek. Sak temoke ning krecek yo ning jajan pasar yo ning campur aduk. Campur aduk, guys. Wis teko nggone ora omah yo. Kadang enak permene yo, Mak yo. Nek permen nyeme ora keri, permen mesti enak. Kadang siji banyu ora keri ngono. Kadang wong kene ora diadai kerdus, diadai kresek. Kok dibunteli sitok-sitok nek wong kene. Mbo nek sesuk jalure Mak Dame sekutang beda yo, Mak yo. Walah wong biki jaman kae yo maek buah wong sing ngono nekno. Deme kiai anu, sapa yo ndek kae? Lali mae. Karisma. Yo ning kono kalau Dik Pian. Alah saya kresek, Dik Pian iki kresek. Iya. Sing penting ngandumi sing penting isine. Pas untuk roti. Nek kresek iki apa? Digawa adek ngono kuwi mlenyang bentar ayo. Tapi soloke kae campur-campur Mbak. Sing anu yo enek sing kresek kok. Sing balun kae. Ngono kuwi lho nduk sing tamu undangan memang dadai kerdus. Sing tamu undangan enek sing undangan. Ki mau Mak Dames ora enek nang omah, Mak. Ditampani mbek Mbak Mur. Terus tak kandani Mbak Mur yo pembantune ki rewangi. Nang omah ora enak wong wong Mak Dames iki ra tau nang omah guys yo tapi sing seri-seri ku lho wonge yo bo terus tak kandhani iki acara dere yo yo iwet gendan golek-golek wong ape nekakno wong spesial ki mesti yo koyo wong digawe pemirsa malah ruwet iki yo Mbak yo yo koyo wong digawe yo Mak yo iki mang marik-marik wonge sore enak Mak kok Mak Dames iki ora karo ewah yo cara mono yo tapi nanggap son e padha ae iki tapi cek ajete Mas Dimas sampe Mbak Endah dik. Cek kajate menang Mas. Ki acarane iki kuwi Mak. Acarane dadi nganteng kuwi. Cumae kok eneke sasi. Kok ki malah kasete wis digelar gelar dik story Mbak Eka mang lagi ndelok. Ndelok kowe. Oh wis di kuwi. Kaset ndelok kok kaset. Iya ngono ki lho, an gambare Anwar sae terus bener. Kadro-kadroe yo bener. Anu tulisan Endah Rati dan Dimas ya. Iya, wis pesen nek ngono ki guys, soalnya wis hari H. Sesuk wis mulai sapa sampe rawuh? Sapa sing ngape anu? Nek akhir parkir ning gone Mbak Deni sama Mbak Isma depan rumah jebret. Muga-muga parkirane payu ya. Parkirane muga-muga payu. Lemahe sapa Mbak nek sing komentar ngono? Lemahe wong sesuk yo tetep dijak. Wonge jangan kuatir. Sudah izin. Wong ape melangkah ki kudu totok. Lawang dhisik ora angger ae mangap ngono guys.
Berarti tenang saja ya. Wes ngono. Sariat ora trimo kene tok. Kono pasar yo enek, jangan kuatir. Kulon kono yo stand B. Kulon dicegat etan dicegat. Bosok tengah rauman. Tengah bolong. Nah, ngono guys, tapi aku Mbak Isma sesuk dadi panitia dikongkon ngewang Madam wis kono. Oh, kapuan. Gitu ya, Pak Mbak. Ngene Madam iki sapa nang nekakno anu Pak Haji kuwi? Kuwi apa namanya marang tuamu ka? Mbak Isma. Kok mandeng dadae pokoke cedhak ngono. Saiki makane tak promosino guys sesuk ndang tak beki ning kene, tak kae ngombe tuku tapi dodol. Dodol neh. Tapi saya nyekel wong liya guys ya Mbak ya. Ngono wis ta jangan kuatir pokoke nanti tak papak nunggun. Kon aku sing tukang ngider jajan guys esuk ya. Yo ora aku tok yo kabeh semuanya sing Mbak Isma. Nah, ngono mampir nak pe mampir. Turu yo leh tapi ini tak gelarno sak kene ya. Wis Anwar Said tadi. Wis ngono Mbak Deni dan Mbak Isma pamit ya. Wis pokoke ki mau ora petuk Mak Damis gak apa-apa sing penting niat ketulusane Mbak Deni sama Mbak Isma ya ngono kuwi isone ngekeki ngono kuwi krempyekan aku nek ngarani ya ben dinggo apa Mbak tambah-tambah ngono wis aja takan ngecemes Den. Ya wis pokoke muga-muga strong sesuk ora ana apa-apa iso ngewangi Mak Dame sampai bar sing dijaluk ngono ya Mbak ya. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit becik ketetela ketara dadi wong apik aja sampai ngarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak mengkleng ini Mbak.